Sugeng enjang para sedherek ingkang kinasih ing Sang Kristus Yesus, kita sampun mlebet ing bab 12 utawi bab 10. Panyuras ing enjang menika kanthi irah-irahan, "Duh Allah kawula, Allah kawula, punapa kawula paduka tegakaken?" Sumangga kita midhangetaken sesarengan. Bab 10. Duh Allah kawula, Allah kawula, punapa kawula paduka tegakaken? Kenapa juru slamet kudu dilairake ing dina Natal minangka Allah kang 100% lan uga manungsa kang 100%? Karana amung Gusti Allah kang bisa ngrampungake perkara dosane manungsa. Manungsa kudu mati karana dosane. Alkitab ngandhakake pituwase dosa iku pati saka Rom bab 6 ayate 23. Kanggo sule manungsa kang kudu nemahi pati, mulane Gusti Allah manjalma dadi manungsa. Lan minangka manungsa panjenengane ngalami pepati iku minangka sulihe manungsa. Karana iku juru slamet rawuh ing dina Natal dadi Allah kang 100% lan uga manungsa kang 100%. Apa bisa sing dudu Allah 100% lan dudu manungsa 100% dadi juru slamete awake dhewe? Tentu wae mokal. Minangka Allah, Gusti Yesus wis mriksani saliring manungsa. Wiwit saka bapa Adam nganti tumekane manungsa kang pungkasan kang ana ing bumi. Minangka Allah, panjenengane maha priksa. Gusti Yesus wis priksa marang awake dhewe kabeh. Senajan awake dhewe nembe kalairake 2000 taun sawise panjenengane seda sinalib. Minangka Allah, Gusti Yesus wis priksa saliring dosa-dosane awake dhewe. Dosa-dosa kang nate ditindakake, dosa-dosa kang lagi ditindakake, dosa-dosa kang durung nate ditindakake. Minangka Allah, Gusti Yesus tansah enget marang dosa-dosane manungsa. Senajan dosa kang wis awake dhewe tindakake gunggunge ngluwihi yutan, semono uga gunggunge manungsa kang cacahe miliaran. Gusti Yesus banget anggone nyengiti marang dosa. Gusti Yesus minangka manungsa kanthi lila nanggung saliring dosane manungsa. Saumpama ukure dosa kuwi kaya dene lebu kang ora kasat mripat lan kabeh dosane manungsa diklumpukake dadi siji, mbok menawa gedene ngungkuli gunung nganti sundul langit. Nanging Gusti Yesus kuat anggone nanggung dosa-dosa iku kabeh. Minangka Allah, sejatine Gusti Yesus ora bisa ngutahake getih. Nanging minangka manungsa kang sinalib, Gusti Yesus bisa mutahake getih kanggo sakabeh manungsa. Lan getih kang kawutahake 2000 taun kepungkur iku duweni kasekten ngresikake awake dhewe saka dosa-dosa. Katulis ing serat utawa surat Yohanes 1 bab 1 ayat kaping 7. Sarta rahe Gusti Yesus kang putra iku ngresiki kita saka sakehe dosa. Gusti Allah satemene ora bisa mati. Nanging minangka manungsa kang sinalib, Gusti Yesus seda. Nalika Gusti Yesus kagantung ing kayu salib, sakabeh najis lan reregete dosa ing donya ditibakake marang panjenengane. Gusti Yesus banget anggone sangsara. Ragane siniksa, balung-balunge kaya dene diuculi, tutuke garing, getihe mili, mendah gedene sengsarane panjenengane. Allah Sang Rama nalika semono kudu midana marang Gusti Yesus.
Gusti Yesus kudu nampa apa kang dadi ganjarane manungsa kang dosa, yaiku pepati. Saktemene pituwase dosa iku pati. Manungsa kudu nglakoni pepati lan dadi urup-urupe genining naraka. Nanging Gusti Yesus minangka manungsa lila nyulihi manungsa kang dipidana pati iku. Kaya dene ing Kidung Pengaduh bab 1 ayat 13. Mangkene surasane, panjenengane ngentunake geni saka ing dhuwur kang manjing ing balung-balungku. Panjenengane masang jaring ana ing ngarepe sikilku. Aku didesek mundur, sarta aku digawe kaget lan kelaran nganti sedina muput. Saktemene naraka iku geni kang mulat-mulat ing kalanggengan. Pidana iku dilakoni dening Gusti Yesus ing salib suwene 3 jam ing peteng kang lelimengan. Kaya dening kang katulis ing Matius 17 ayate 45. Wiwit jam 12 nganti tumeka jam 3 ana pagawong kang nglimputi sak tanah kabeh. Sak temene neraka iku panggongan kang peteng lelimengan. Kabeh katibakake dening Gusti Allah marang Gusti Yesus. Mulane kira-kira jam 3 Gusti Yesus nguwuh-uwuh kanthi sora, Eli, Eli, lama sabachthani. Tegese, duh Allah kawula, punapa dene kawula paduka tegakaken. Katulis ing Matius 17 ayat 46. Pancen sak temene iku sawijining piukum kang abot temenanan. Ora ana komputer kang bisa ngitung gunggunge dosa lan pidana kang ditibakake marang Gusti Yesus. Kabeh iku awit katresnane Gusti Allah marang manungsa. Akeh wong-wong Kristen kang golek mujizat lan perkara-perkara ajaib. Satemene perkara ajaib kang paling gedhe wis kelakon 2000 taun kepungkur ing kayu salib lan isih kasediaake marang sakabeh manungsa nganti seprene uga. Apa sedulur ngerti sepira gedene perkara ajaib ing kayu salib iku? Apa sedulur wis nampa mujizat kang gedhe iki? Apa sedulur wis ngrasakake sawijining kemareman nalika ngudi mujizat-mujizat kang arupa kabagaswarasan lan kasugihan? Saktemene mujizat kang paling gedhe iku ana ing kayu salib. Ukara kang endah ing dina iki yaiku minangka Allah satemene panjenengane ora bisa mati. Minangka manungsa Gusti Yesus seda sinalib. Mekaten panyuraos ing enjang menika, mugi tasih saged panggih malih ing panyuraos benjing-enjing. Mugi Gusti Yesus ingkang tresnani kita tansah berkahi panjenengan.